tunggale kabeh wong kabeh pengen sugih. Bapak Ibu sing rawuh niki pengen sugih to nggih? Pengen sugih napa mboten, Pak? Ya nemen kok. Nemen kabeh wong ya pengen sugih, cuma ya ana sing keturutan iso sugih temen, ana sing ora keturutan. Ora iso sugih. Nek asline kabeh pengen sugih. Mboten enten wong urip kok pengen melarat gak ana. Engkate ana wong nang ngomong, kaya aku ngene iki melarat ya wis rapopo. Tak telatenane wong urip nang donya sedelok sing penting seger kewarasan karo guyu-guyu ngene wae penak ra kaken tanggungan ngono ku asline ya sawi nek pengen sugih cuma atine wis pegelen wis pekoh ketoke guyu-guyu tapi ya kudu njotosi wong kok kabeh pengen sugih kabeh pengen bahagia donya akhirat mangkane kula jenengan nang ndonga mboten ninggal donga sapu jagat ulang-ulangane Gusti Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fid dunya hasanah niki simbol kebahagiaan dunya, wa fil akhirati hasanah niki lambang kenikmatan akhirat. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, donga niki pelajaran. Kula jenengan lek pengin fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, carane piye? Ayo. Dunya akhirate karo-karone dilakoni sing temen tur imbang. Kula baleni temen tur imbang. Sementara niki kula jenengan ku luweh menteng nang donya timbang akhirat. Kita niki luweh milih donya timbang akhirat. Luweh kepencut nikmat donya timbang akhirat. Ngaku gak ngaku ngoten. Ayo kula takoni dijawab sing kompak. Panjenengan misale ditari dikongkon milih dikei ganjaran karo dikei duit milih pundi? Preketek. Milih duit Pak nggih? Padha karo aku. Dulur karo duit ya abot duit. Anakan wong karo anakan duit ya seneng anakan duit. Pancen ngoten. Pilihan apa-apa, pilihan bupati, pilihan DPR, pilihan kepala desa, ya milih endi sing ngegeki? Sampai ana omongan sing asline keliru tapi wis umum. Kak, apa Dik? Sok pilihan DPR ku sampean milih sapa kak? Aku pengen ngerti. Dek, nek aku wis ra mikir padha wae. Ya endi sing ana duwi? Sing tak pilih. Nduk kene ya ana wong sing model ngoten niku. Wong ya sik urip. Dek maju siji, Pak, ge conto, Pak. Lu pancen ngoten kula jenengan wis to. Api kaya apa? Pantes kaya apa? Lek gak metu duwite, males aras-arasen nglakoni. Masih welek saru lek ana duwike ya dilakoni. Lah nek nunggoni bapake sing lara ambek nunggoni juragane sing lara iki yo milih nunggoni juragane mergo nek nunggoni juragane metu duwike lek nunggoni bapake metu abape malah bapake dituturi kok sabar Pak sabar jare bapake bapake luwar nemen to jong-jong dimpet kaya ora kulino ngempet ben dina wis ngempet. Sengoten niku pancen zaman akhir uang karo duit iku larang duit. Petuk uang karo petuk duit seneng petuk duit. Sampai enek wong wedok ditinggal lunga bojone nang Malaysia. Ngono ku ditakoki tanggane, "Nduk, sampean ki wis suwe nduk ditinggal bojo?" "Ya suwe, Mbak. Ya wis ana 3 taun. Ngono ku sampean nok sedih nduk ora petuk bojo." "Ya ora, Mbak. Wong kirimane teko terus kok." Dadi ngoten Kanjeng Nabi pian nate dawuh memprediksi kula ya ndak ora percaya kawitane kok ana hadis saya kunu adzalla min syatihi suk zaman akhir uang iku regane luweh murah timbang wedhus larang wedhus karo wonge tapi sakniki nyatane pun kenyataan kelangan barang karo kelangan uang iku sedih kelangan barang ten desa-desa niku Bu duwe anak wayah maghrib durung mulih isek bal-balan ngono ku gak atek goleki yo tapi nek wayah maghrib pitik ijek bal-balan bingung nek goleki pancen ngoten. Nemok uang karo nemok barang, ya seneng nemok barang. Jenengan misale mlaku-mlaku terus nemok wedhus keleleran pinggir dalan, ambek jenengan mlaku-mlaku nemok uang keleleran pinggir dalan, ngono seneng nemok ndi, Bu? Seneng nemok wedhus, ingon-ingon uang karo ingon-ingon wedhus ya seneng ingon-ingon. Heeh, ingon-ingon wedhus iki cetha batine. Setengah tahun ngono wis ketok batine. Pancen ngoten zaman akhir nek donya dipentingno akhirat ora patek. Ibu-ibu niku nek nglakoni donya ate nang pasar, ape buwuh, resepsi, suruhan, macake wayu nganggo klambi sing apik, isik nganggo parfum, ces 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 metu komah bel bel bel. Iku donya.
tapi nek ape nglakoni akhirat, salat, ruguh sing dienggo ki putih gak putih, coklat gak coklat. Mangka. Ngantek rok sing dienggo rangkepan ku lekrek, mulai ngisor polok sampai tembus Sidratul Muntaha. Iku sik dienggo salat. Klambi ku duwe 27, tapi rukuh ya mek situk iku tok. Wong lanang ya setel nang pasar, kondangan, celana apik, klambi apik, sarung apik, kopiah apik sing dienggo. Tapi nek salat kadang sarung wis tingkat 17. Ngepir turut dalan sontul tul tul tul. Digojloki tanggane, "Lek tuku sogun kok gak mesisan to, Lek?" Sopo? "Lek iku seko ketok mbok nggo." Kopiah ya ngono. Budal Jumatan iki kopiah sampai wis gak ono pojokane. Rupane abang beran nang bludrune entek. Masak diwasi kok dodoan wonge urung guyu ketune meringis dhisik. Pancen ngoten kula jenenganku. Rokok urusan donya, wong lanang-lanangku gak eman kok. Sedina sak bungkus 10.000. Iso ya gak abet ya gak eman. Berarti nek sakulan ketemu 300.000. Iki donya. Sakulan 300.000. Akhirat seminggu pisan budal Jumatan ngiseni kotak amal nang masjid. Kelutik 1.000. Sakulan ping 4 berarti ketemu 40.000. Donya 300.000 akhirate mek 40.000. Wong lanang-lanang iki budal Jumatan ngono ku ya, tok masjid, kotak amal liwat. Yen rogo sak umpancen luman-luman. Bareng diodos metu duit mawaran gambar Soekarno Hatta. Lebokno neh. Minggir sing tak maksud dudu kowe. Diodos neh metu duit biru gambar Jenderal Sudirman. Lebokno neh, nyingkreh dudu jatahmu. Pokok dipilihno duit sing paling ruju dhewe. Petuk 1000 mentolong grayangi sing 500. Ana maning budal Jumatan nganggo baju takwa. Sak tengen, sak loro kiwa tengen, sak tengen diseni duit 10.000, sak kiwa diseni duit 1000. Mergo rencanane mari Jumatan apa mampir nok warung ngopi. Bareng tok masjid silo kotak amal liwat ngantuk geragapan rogo sak ngawur lebokno kotak. Mari Jumatan nang warung kopi diombe entek apa mulih mbayari duit diodo seret. Astagfirullahalazim. Iki mergo apa? Kliru sing 10.000 mlebu kotak. Ngono ku lek getuni 3 dina gak wis-wis. Allah ya Karim. Jenengan ditimbali karo bupati kon moro jam 8, jam 6 wis ngenteni. Iku sing nyeluk bupati. Saiki diceluk Gusti Allah. Dhuhur 11:30. Morone jam pira? Masya Allah. Ibu-ibu diceluk Pak Lurah ate dikai sembako cerekal gagenan moro. Diceluk Gusti Allah apa dikai ganjaran sing gedhe. Allahu Akbar, Allahu Akbar melungker. Ngono kok ngaku seneng Gusti Allah. Padahal wong iku nek seneng Allah. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ketika mendengar disebut asma Allah gemetar saking senenge. Ya kaya bocah nom-noman nek seneng karo cewek diceluk tok ak seneng. Ana bocah lanang nang kepencut karo bocah wedok, antek sing wedok pancen bocah ya wireng. Oh selera wong wedok ireng kok aja disalahno selera. Saking senenge Bu diceluk tok lho, Mas-mas, ndrodok atine. Soale sing nyeluk duduk sembarang wong, sing nyeluk wong sing disenengi. Wong iku nek seneng nang Allah krungu azan ndrodok. Mergo azan iku timbalane Gusti. Contoh wong Mekah, wong Madinah nyoto nek wonge seneng Allah. Mriko niku kanthek wis azan Bu, masyaallah. Saenenge warung toko dodol apa kukut kabeh. Dadi angger masjid wis Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngene iku kabeh wong dodol tutup kukut. Ngempit sajadah jerantal budal jamaah. Ate wayah azan isek buka dodolan diobrak-abrik karo polisi. Di polisi nang Mekah ku ngurusi wong ra jamaah. Nek polisi nang Tuban kan ngurusi wong kopek. Bedane ngono. Apa maneh azan wis ate rampung? Hayya 'alal falah. Niki azan Mekah Bu. Kula saged nirokno, soalnya kula nate suwe urip ten mriko, ngaos ten mriko. Mboten pamer Bapak Ibu, kula niki senajan tasik nem, kula nglakoni haji niku sampun ping pisan. Kok diguyu to?
pisan yo hitungan no. Ping pindho rencanane niki nembe nglebetaken nembe kelompok-kelompok. Dadi engko oleh kok kene ngono yo tak kelompokno. Mangkane panitia ngerti yo ben gelis kelompok piye carane. Wong mekani ati-ati wis ngono aja. Jerantal kuatir kari. Ya persis bapak-bapak anggar katik masjid wis Allahu Akbar yo jerantal no warung. Wong kula jenengan iki nek nglakoni donya betah suwe tapi nek akhirat ora pati kerasan. Ngene iki ngaji lagek 40 menit ya wis sembujung. Sendeklu. Leyeh-leyeh. Jajal nek ngrasani tangga. Wong wedok-wedok niku 5 menit wis oleh wong 7. Ana wong duwe gawe melu landang, ngulek bumbu durung lembut iki tanggane sing lembut wis 17. Wong lanang gak ngono, maca Quran tadarusan 10 menit geger diongkak-ongkek perkara kesel. Ne warung, kopi sak cingkir, rokok rong glinter. Jam-jaman ya betah. Apa maneh sing tunggu warung ayu? Lho. Ne warung iso tumaknina. Nang khausyuk. Ora pokro kula jenengan. Ana acara bareng, siji pengajian, siji orkes. Niki lek ten Bojonegoro, pengajiane ora payu, orkese sing rame. Seje karo Tuban, Tuban kota wali yo. Lek wong kene yo milih pengajiane sing ditinggal. Maksudnya ora diopeni. Lho niki roto kok. Termasuk sing nyekeli mik. Lho anggite sampean nek wis dadi kiai nang apik-apik ana. Nek wis kiai nang salat iso khusuk-khusuk ana. Pret. Pengen roh wonge aku. Aja kok trimo kiai Sayyidina Ali karramallahu wajhah niki poke wong salate khusuk. Nate dites Kanjeng Nabi kon khusuk rong rakaat gagal. Iku Sayyidina Ali. Apa maneh trimo Sayyidina Anwar? Sayyidina Taufik bareng ya setel kok. Kula niku nate dadi makmum Bu nggih, salat pas dadi makmum jamaah. Nang ngarep ku ana wong salat klambine putih tipis nganggo kaos rangkepan ana tulisane ngono ku ya mentolo tak waca. Padahal aku maca Fatihah wis karo merem-merem ben khusyuk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bareng mripatku tak buka titik pelek ketok ngarepku. Lanjutkan. Ngono ku ya tak waca. Lho ngene iki sing kiai apa mana sing rapatek kiai tambah nemen lho kabeh wong ngoten niki wis nas dawuh Quran bal tuksirunal hayatat dunya rata menungso ku luwih kepencut luwih milih kenikmatan donya mboten purun angen-angen sing jero wal akhiratu khairu wa abqa akhirat iku luwih bagus akhirat iku luwih langgeng lah Ramadan niki Bapak Ibu satu momentum kesempatan emas kangge kula jenengan supaya mboten col donya karo akhirate ben akeh donyan ben akeh akhirate timbang donyane mergo 11 bulan selain Ramadan kula jenengan iki jelas akeh donyane timbang akhirate ayo 11 wulan sak liyane Ramadan kula jenengan ganjarane kalih dosane kata pundi alhamdulillah jujur-jujur. Wong iku nek antara ganjaran karo dosane akeh dosane binjing no akhirat panggonane jelas ten pundi kok kendel sampean modele kaya wis siap no. Nah Ramadan satu bulan aja nganti donyane ngalahno akhirate sementara waktu sak wulan Ramadan ki donya dikesampingkan ben imbang kok saged ngoten nggih wong Ramadan iku bonus e Gusti Allah sing luar biasa saumu yaumin min Ramadan afdalu min alfi yaumin poso sedina luwih apik timbangane 1000 dina wa tasbihatun fihi khairun min alfi tasbihatin sampean maca tasbih sepisan bulan Ramadan subhanallah iku padha karo subhanallah ping 1000 pokoke amal siji diganjar 1000 salat jamaah sepisan padha karo jamaah ping 1000 khatam Quran sepisan bulan Ramadan padha karo khatam Quran ping 1000. Aku lo sampean lo kapan iso ngatamno Quran ping 1000 nek gak wulan Ramadan? Sedekah 1000 rupiah wulan Ramadan padha karo sedekah 1 juta. Sedekah 10.000 padha karo sedekah 10 juta. Jenengan sedekah gedang goreng siji, jenengan nuncalno wong darusan kelotak kena ndase. Iki padha karo sedekah gedang goreng 1000.
Masya Allah, pokoknya amal siji ditikalno sewu. Ngono ku sik dikai Lailatul Qadar. Suwengi nilaine khairun min alfi syahrin, luwih apik timbangane 1000 bulan. Sewu ulan ku nek diitung 83 tahun punjul petang ulan. Jadi umat Muhammad niki umpamane saklawase urip menangi Lailatul Qadar ping 10 ngono ae. Iki padha karo 840 tahun ibadah tok, gak kepotong turu, gak kepotong ngising, gak kepotong mangan, gak kepotong apa-apa. Alhamdulillah. Cuma ngapunten Bapak Ibu, Ramadan iki ya bungah tapi ya kudu digandengi prihatin. Mergo ana kaidah tadu afatis sayiat kama tadu afatil hasanat. Nek amal apik ganjarane ditikelno, amal elek dosane ya ditikelno. Hati-hati. Nyolong pisan ulan Ramadan padha karo nyolong peng sewu, padu pisan padha karo padu peng bu, nyelatu bojo pisan padha karo nyelatu peng sewu, ngrasani pisan padha karo ngrasani peng ibu-ibu terus pundi Ramadan niki program rasan-rasan prai napa jalan terus? Lanjutkan. Hati-hati, nek gak hati-hati padha karo gedhekno dosa. Mangkane timbangane ra iso nglakoni ibadah atok turu. Sampai Kanjeng Nabi dawuh hadis sing lucu sangat, hadis iki ra payu nek gak Ramadan. Payune mek Ramadan tok, naumus shaimi ibadatun, turune wong posoku ibadah. Lho turu niku padahal asline elek to, Bu nggih? Kula sampean aja sangene butuh ora mentolo ape turu, saking eleke. Wong turu ku nggua umur, sak ayu-ayune wong wedok nek turu elek, wong lanang ganteng kok kaya apa nek turu elek. Karena jere Imam Ghazali an-naumu syibhul maut, turu ku nyerupani pati, turu karo mati niku tasik bateh. Nek gak misanan ya minduan ngono ae. Mangkane nek ana wong kok penggaweane turu, turu ku tandane wis kesusu mati. Wong ngono ku luwungane mati tenanan karoan mati ra doyan apa-apa. Wong turu ki ra urip ora mati. Diarani urip kok gak lapo-lapo, diarani mati sing ngentekno apa-apa. Mulane wong turu ki ra urip ra mati, la yamutu wala yahya, tidak bermutu ngentekno biaya. Lu ngono ae lho nek wulan Ramadan ku dicatet ibadah, timbangane melek merawasno dosa, apa maneh melek ibadah. Lek kula jenengan purun ati-ati wulan Ramadan, medal keng Ramadan, insyaallah kita termasuk jumlah minal aidin wal faizin, dikai piala akbar karo Gusti Allah namine Aidul Fitri. Riyoyo niku jenenge Aidul Fitri, kembali fitrah. Niku bahasa Arab Bapak Ibu, Aidul artinya kembali, Fitri itu fitrah bahasa Arab. Siji karo basa Tuban, nek basa Tuban Aidul ya artine rono. Aidul. Nek rono etan. Nek rono alor. Ronone aulon. Kembali fitri artinya fitrah. Fitrah yang pertama suci. Kok iso suci? Suci sangka dosa. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, entek dosane. Nomor kali, fitrah niku natural, bawaan. Kaya fitrah wanita adalah melahirkan anak, sifat yang melekat. Yang ketiga, fitrah itu artinya baik dan benar. Yo apik, yo bener. Niki fitrah. Bener gak apik dudu fitrah. Apik gak bener dudu fitrah. Bapak Ibu, barang apik durung karuan bener, barang bener durung karuan apik. Ono barang apik tapi gak bener. Sedekah niku apik, kabeh wong ngarani sedekah niku apik. Jenengan duwe onde-onde disedekahno tangga, apik. Tapi nek carane sedekah disawatno raine, niki apik tapi mboten bener. Salat apik. Ono wong Tuban saking sregepe salat zuhur 17 rakaat. Ngene iki apik tapi mboten bener. Ana barang bener tapi ora apik. Jenengan mlampah geng mriko petuk tangga ditakoni, "Kondi, Pak?" "Koetan." "Napa nanti?" "Ya apa ngulon." Iki ya bener. Wong pancen teko etan arep ngulon, tapi gak apik, gatelno ati. Wong petuk wong ditakoni ngoyong-ngoyong, "Pak, omah sampean ndi, Pak?" "Omah sampean ndi?" "Omahku ra tak gawa." Bener to nggih? Bener nek omahe digawa bekecot. Ini iki bener tapi mboten ampe mergo nglarakno ati. Eh, sing mbok rabi ku anake sapa? Anake wong. Ya bener tapi mboten. Apa lah fitrah niku ya bener ya apik. Idul Fitri, kembali fitrah menjadi manusia yang manusiawi. Soale napa Bapak Ibu kang minulya, manusia ini perpaduan antara unsur malaikat dan unsur hayawan. Sing unsur kewan dodo mengisor, sing unsur malaikat dodo mendhuwur. Yang dinamakan kemanusiaan ku dodo mendhuwur, sing mengisor kebinatangan. Mergo apa? Ning dodo ana ati kanggo zikir, no sirah ana akal kanggo mikir. Maka yang dinamakan manusia yang manusiawi adalah manusia yang mampu menggunakan dada ke atas
menonjolkan dada ke atas untuk mengatur dada ke bawah. Nek dada ke bawah, organ tubuh menungso karo kewan gak ana bedane. Menungso ndek weteng, wedhus ndek weteng, menungso ndek geger, wedhus ndek geger, menungso ndek bokong, wedhus ndek bokong, menungso ndek udel, wedhus ndek udel, menungso duwe udel, wedhus ndek udel, menungso duwe udel, wedhus ndek udel, dan lain sebagainya. Ndak ada bedanya. Maka manusia yang tidak mau menggunakan dada ke atas kok malah nuruti dada ke bawah, regane larang weduse. Mergo wong iku nek gak gelem gunakno ati karo akale diarani wong gendeng. Bapak Ibu, wong iku nek wis gendeng regane larang kewane. Ayo larang di wong gendeng kalih sapi gendeng. Larang sapine. Ana wong di sapi gendeng ucul, wong e brok-brok. Pengumuman sapiku gendeng ucul. Sapa sing iso nyekel ngenekno pen gemberuduk sak kampung metu kabeh. Pengen ngene no sapi gendeng sing ucul kena dipek tenan sak kawarane sak kelintingane pek kabeh. Terus ana wong duwe paklik gendeng ucul ponane brok-brok. Pengumuman pakliku sing gendeng ucul wangel cekelane buntute mergo buntute nang ngarep atik ndek pisan. Sapa sing iso nyekel ngene no pen sak katok-katoke situ ora ana sing mara. Ayo padha-padha ya kokon ngrumat, kokon ngrumat saulan dibayar 500.000. Ngrumat wedhus gede dhuwur berok tapi wedhuse sampel karo ngrumat bocah lanang gede dhuwur berok tapi sampel dibayar saulan 500.000, milih ngrumat pundi? Dus, kula misale duwe wedhus gendeng, wedhus kula gendeng. Metu kok kandang mboten pamit kula. Ya mbuh kok ora pamit jeragane. Mlebu kandange tangga ora permisi, akhire wedhuse tangga sing wedok meteng dhewe-dhewe. Kira-kira tangga kula muring-muring napa mboten? Mboten tambah seneng orang ngarah muring-muring. Kurang ajar iki. Wedhuse kiai ora duwe akhlak. Beten malah seneng matur suwun yi barokai wedus jenengan mlebu kandang kulo wedus kulo sing wedok meteng limo yi dongano lancar aku nek manak kabeh saman tau paisi tok saman jen barokai tenan yi rawong etok sing barokai sak wedus wedus sing barokai. Ayo saman duwe anak lanang gede dhuwur ganteng tapi sampel metu ka omah ora pamit wong tua mlebu omahe tangga ora permisi akhirnya anak tangga sing perawan meteng apa tangga saman yo terima kasih atas pejantannya. Bapak Ibu, nek trimo hasilnya dodo mengisor larang hasilnya kewan timbang hasilnya menungso. Mulane mantan sate karo mantan rumput itu harganya lebih mahal mantan rumput. Mantan sate diolah menungso, diproses menungso, dodo mengisor metu geribal-geribal gedang goreng mang. Mantan suket diproses wedhus dodo mengisor metu gelintiran wapik kaya kacang atum Garuda. Ayo tokno wong tani kon milih. Pak, pilih Pak, gerabuk. Sing bunder-bunder ireng iki produk wedhus, sing delonteng-delonteng iki produk ustad. Milih ndi produk? Nah, dah jam 7 lebih 5 menit. Mestine urung wayahe final pengajiane tapi karena keterbatasan waktu demikian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan mudah-mudahan amal ibadah Ramadan kita baik puasa, sholat tarawih, tadarus, i'tikaf, sedekah dan lain sebagainya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas Ramadan kita termasuk minal aidin wal faizin mendapatkan piala akbar Idul Fitri menjadi manusia yang manusiawi sehingga mampu mengantarkan kulon jenengan pikantuk fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa radiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabi rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'an wa 'amalan salihan mutaqabbalan wa 'umran tawilan wa badanan sahihan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa 'aqlan fatina wal 'afiyata wa hayatan thayyibah fid dunya wad dunya wal akhirah warzuqna wasi'an halalan thayyiban nafi'an mubarakah. Allahumma rabbana ya rabbana.